Ora. Bude riyen siapa? Bude Suliem monggo. Pakem tenan kok. Ayo pakem tenan. Ayo Bu. Amet nggih Mbak Kakung nggih. Ya Allah Mbak Kakung. Parian. Geser yen Bude. Nggih. Aku sing parian, ibu sing jawab berarti. Sik. Iki parian kudu saru lho ya. Nek ra saru ra gayeng lho ya. Heeh. Kudu saru. Ora saru belekne. Nggih Pak Kumis nggih. Nggih. Ayo Rin. Ayo Mbak Rini. Aku lagi insap. Insap. Kudu saru iki. Sing saru. Tergandeng Oh. motep. Iki arep jembeng, bentar jembeng. Kurang saru. Ayo, Bu Suliam jenengan sih. Tergandeng motep. Nerati buka ora iso. Saru. Apa setiane selakon. Aku jalani lo Mas. Tuku bayem diwadahi piti Bu Suliam sugih rezeki.